wangsulan cekok ra ono rasane. Bojoku lungguh meneng mripat ning HP terus. Aku ora njaluk akeh, mung pengen dirungokne wae. Sore aku metu sedilet, mung tuku kopi karo rokok wae. Ora ono maksud liyane, mung pengen adem atine. Omahku adem, jopo malah dadi anget. Kenal rondo iki jan nyenengke banget. Bojoku judes, rondo iki malah kemesi. Atiku mumet, rasane kepacut mepet. Ora suwe trito, mung mesem lan nyapa. Ora ono janji, ora ono apa-apa. Nanging kok rasane luwe ono anggete. Dudu tresna sing anyar, mung krasa diajeni wae. Omahku adem, jopo malah dadi anget. Kenal rondo iki jan nyenengke banget. Bojoku judes, rondo iki malah kemesi. Atiku mumet, rasane kepacut mepet. Kepacut mepet. Omahku adem, jopo malah dadi anget. Kenal rondo iki jan nyenengke banget. Bojoku judes, rondo iki malah kemesi. Atiku mumet, rasane kepacut mepet. Kepacut mepet. Langkahku bali nang omah dhewe, sing tak benerke ati lan rasa. Ora nyalahke sapa-sapa urip nene iki, sing kudu tak lakoni.